kanthi lakumu kan ojo ngipis ambekan menawi pos apa ya. Kakek silakan saat itu gua pasti ini bakal alas buat kan waktu kawin pun jadi kawin di pancingan ini yang baik ngakuni dengan nguasani alas bakalan ini yang baik untuk malayan orang lain yen pancen orang lain kok orang iso wae harus mikir ya sampun harus berdasar perayaan kok kekuatan cinta kau apa bisa moyak lawan bisa simpan karena wayang oleh bayangan ini mesti enak kalau mau piye to ya iki dadi tegur bagus apa yang ono dipangan wayang dipati koyo ngene rasane enak enak dene opo kan dadar dayu to kan ngene ra doyan sing doyan aku oh sing doyan kok benar arep mangan aku nyok panganan sampean wis to kan ada koyo ngene iki malah jaluk aku sing koyo ngene iki ya semangat Okli jaga ya Sunan Kalijogo ya Raden Said. Oh Sunan Kalijogo apa kan? Ngrewangi kelawan Kyai Kasang jroning babat alas Glagah Papi. Jarine kowe dadi watu sangane ya. Wis mikir wae karep babat. Aku tetep moyak kelawan Kasang. Kuat nampani gombal apa iki? Apa iki gombalmu iki? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi saya beli pakai oleh orang lain. Waduh, terus. Saya boten hidup koyo ngono. Kowe piye njaluk mari ora? Ora terus njaluk mari. Kowe tak menehi tak diwoki ana ing alas roban kono, ya. Aja mangkon kene. Nah, Allah wala quwata illa billahil aliyil azim. Mari.